Jaya, yo. Ayo rame-rame padha nonton jaranane Jati Sari Budaya iku nyata jaranane jaranan kreasi kanggo koko campur sari ora muti wani agawe semeng ati rame-rame padha nonton jaranane Jati Sari Budaya iku nyata jaranane jaranan kreasi kanggo toko campur sari ora ngocewani magawe sesame ati Ayo rame-rame padha nonton jaranane Jati Sari Budaya iku nyata jaranane jaranan kreasi kanggo toko campur sari ora diwani agawe samsame ati Jati Sari Budaya
Jatisari budaya. SMP. Ya, jos.
gubuk asmara. Iya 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 Jatisari Budaya. Eh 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 liwat aku kelingan gubuk biyen tanggungan ing cedhak abak tulisan warna abang kandha isih prawan jenenge gubuk asmara yen ae tak adus tresno tanah pembentang tanah perkasa berabadi tetaman asmara aku karing penyawati nanging besok ketemu kosa aku kae kepatrika wayang nanti cacat rino catetan sakjroning ati ketetan luntur saya berat ati aku kowe dadi karama mergolanan gubuk asmara Jatisari Budaya. Masih kok mas. Iya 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 liwat aku kepingin gubuk kae biyen tak ndeleren ning cedhak abak tulisan warna abang kandha isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak andem tresno tanah pembentang tanah perkasa berabadi tetaman asmara gubuk kaing Banyawati nanging besok aku ngrasakake aku kae kepatrika wayang nanti cacat rino ketetan sakjroning ati ketetan luntur saya berat ati aku kowe dadi garwa